A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitur Rahim Raya Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab hadis Bulughul Maram min ahaditsil ahkam. Sakmangke hadis yang ke 51 wa anhu nggih. Lan diriwayatake saking sahabat Anas. Saderenge kan Anas niku. Diriwayatake saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, ngendika sapa Anas bin Malik. Hadis niki terkait bahwa wudu itu dimakruhkan kalau israf, berlebihan, gawe banyu kakean niku makruh. Lah niku mengambil argumentasinya, hujjah dalilnya dari hadis niki. Sing muni makruh nggih para ulama, tapi bisa disimpulkan dari perilakune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu dalam hadis ini niki dadi argumentasi para ulama bahwa nek ping 3 kan sunnah nggih. Wudu itu 3 kali membasuhnya niku hukume sunnah. Nek ping 4, nek ping 5, nek ping 7 apa tambah apik? Kan timbul pertanyaan begitu. Kan wudu iku apik, nek ditambahi basuhane apa ndadekno tambah apik atau ndadekno tambah elek? Nah niku jawabane tambah elek, tapi elek niki elek sing gak sampai dosa olahe banyune dhewe. Tapi engko nek wis banyune wong liya nggih, terus menyebabkan orang lain itu ndak kebagian air, niku mboten makruh malih tapi haram. Terkait airnya orang lain tadi, sing duwe yo akeh gak ridane. Lho kok boros ngono. Nah niku kakean niku berarti boros. Boros niku mubazirno barang. Mubazirno barang niku ya koncone setan. Innal mubazirina niku. Tapi niki khusus terkait wudu. Nek innal mubazirina niku kan umum. Iki terkait khusus wudu. Riwayat dari sahabat Anas bin Malik. Hadis ini nanti muttafaqun alaih. Nduk Bukhari nggih enten, nduk Muslim nggih enten. Sama-sama dari sahabat Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik cerita kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ono sapa jenengan Rasulullah napa an-nabi
Rasulullah. Nek ngen kula niki an-nabi, nek ten mriki Rasulullah. Nek niki sing anyar niku sing kuning niku sami Rasulullah. Nah niku nggih. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eca niku jenengan tumbas dengan penerbit yang berbeda niku kula seneng. Supaya ada perbandingan naskah. Jagani beke ana sing beda lan iku iso memperkaya. Kanjeng Nabi iku yatawaddau wudu sapa Kanjeng Nabi bil muddi kelawan banyu sak mud. Nggih, kelawan banyu sak mud. Sak mud niku nek ten mriki wal muddu yuqaribu mazinatuhu kilo minal ma'i takriban. Ya sak kilo lah. Sak kilo niku nggih wis kurang lebihne sak liter. Nggih, banyu sak kilo. Niku wudune Kanjeng Nabi mulai mbasuh wajah sampai mbasuh kaki. Banyu sak liter niku kan tuwidik berarti nggih. Artinya hadis ini dijadikan argumentasi berarti hemat itu penting. Apalagi Kanjeng Nabi niku tinggalnya di negeri Arab yang air itu benda yang mahal, langka. Nggih kudu hemat. Nggih. Tapi walaupun kita di tempat yang airnya itu melimpah, bukan berarti membolehkan untuk berlebih-lebihan, israf niku lho. Nggih. Nggih tetep sak cukupe lah. Minimal niku sak cukupe. Syukur-syukur iso hemat. Eling-eling banyak orang yang tidak mendapatkan air. Barangkali kalau air ini tidak saya pakai, air ini bisa dipakai oleh orang lain. Nggih. Bisa mengalir ke tempat yang lain yang lebih membutuhkan. Saya sudah cukup. Nah niku sakmut. Niku nek wudu. Wa yaghtasilu lan mandi sapa Kanjeng Nabi siram nek mandi junub ngoten niku aduse niku bisa kelawan banyu sak sok. Nggih. Terus ila arbaati napa ila khamsati. Nah niku bener niku khamsati niku. Ngen kula niki ila arbaati. Nggih. Sebab satu sok itu memang 4 mud. Lah Kanjeng Nabi niku aduse mulai satu sok artinya 4 mud ila khamsa. Ngoten nggih. Dari 4 mud sampai 5 mud. Nggih. Nah niku bener khamsa niku. Mriki khamsa soalnya. Nggih. Kalau 1 mud tadi disebut 1 liter berarti nggih 4 liter sampai 5 liter. Niku wis cukup digawe mandi junub. Nggih. 5 liter niku nggih juriken tanggung niku lho nggih lak enten juriken 5 liter niku wis kena gawe adus. Lah kita niki kan kebiasaan mandine gawe gayung niku ah. Lah Kanjeng Nabi mboten. Nggih, dicubles, dibolongi. Wong Arab niku kaya wong Madura. Wong Madura niku kan gawe kendi. Ya, wudu-wudu niku gawe kendi. Terus dicurno ngoten niku. Lah wong Arab niku ngoten. Wong Arab niku nggih ada kendi-kendi cilik sing napa cucuke niku kecil. Lah itu mereka wudu mandinya menggunakan itu. Mboten gawe cebok ngoten cegur niku wong mriki mentang-mentang banyune akeh. Nggih. Nek mriko mboten, nggih.
waktu ten makame Abil Hasan Asyadzili ten nggone Khumaitsara. Nggih, niku kan daerah yang betul-betul terpencil di tengah gurun gunung-gunung batu Mesir mriku. Niku banyune niku disuplai teko wilayah terdekat dari Sungai Nil. Sing cidhek ten mriku niku nek mboten Aswan nggih Fdu. Niku jarake 450 km. Dadi nggawa banyu niku 400 km. Disedot niku mriku mboten enten sumbere wong pancen lahan gersang kosong. Nggih. Sehingga wudune ngonten niku. Nggih. Wudune niku dikeki mboten cebok mboten nggih kaya kendi tapi ten mriko cek gak gampang pecah nggak teko plastik ngoten niku. Sakniki zamane teko Cinoan nggih plastik kabeh. Nek biyen nggih teko stainless, teko tembaga ngoten niku. Nah niku lubangnya betul-betul kecil. Nggih, lubangnya kecil artinya supaya air ini betul-betul tidak sampai boros atau berlebihan atau tidak sesuai dengan kebutuhan, melebihi kebutuhan. Nah niku Kanjeng Nabi niku nyontoni wudu dengan 1 mud, mandi antara 4 sampai 5 mud. Wis cukup. Lah niku digawe argumentasi para ulama nggih bahwa israf nggih fil ma'i fil wudu niku hukume makruh. Awil ghusli juga. Nggih. Bahkan nek fikih niku mesti ngonten. Fikih niku mesti dilebih-lebihno walaupun nggih, walau kanal insan ala sakhilil bahri. Walaupun dia berada di tepi lautan. Niku nggih gaene sak cukupe mawon. Pinggir sungai. Nggih sak cukupe mawon. Niku bahasa makro niku ngonten. Nggih. Jadi hadis niki sekali lagi menjadi dasar hukum makruhnya menggunakan air berlebihan ketika wudu maupun mandi. Nah, pun cuma niku nggih sing kalau dalam hadis sebelumnya hadis napa niku riwayat saking Abdullah bin Zaid niku Kanjeng Nabi wudune niku bisulusai muddin. Jadi nek ten mriki bil muddi ndongone hadis sadurunge niku 2/3 mud jenengan padosi. Riwayat Abdullah bin Zaid nggih tasik bab wudu niki. Nah niku umpama digandengno kalih mriki niku pas. Artinya ada pilihan Kanjeng Nabi nyontoni niku antara 1 mud sampai 2/3 mud. Nggih. Oh, 2/3 niku luwih titik nggih. Ya, luwih lebih sedikit lagi 2/3 niku. Nggih, nah niku. Lebih sedikit lagi. 2 dibagi 3. Nek 1 kan 3 dibagi 3. Nggih. Pun dadi gampangane ngonten sehemat mungkin. Niku kata kuncine niku menggunakan air sehemat mungkin. Nek ndelok kejadiane nggih iku nek nduk tanah Arab. Tapi ulama fikih niku biasane mboten ngonten. Biasane nek wis dadi produk hukum, kalau istimbatul hukminya itu sudah menghasilkan hukum makro, maka baik di tempat yang kekurangan maupun di tempat yang berlebihan air melimpah niku hukumnya tetap makro. Nggih. Olahe wis dadi produk hukum makro sehingga masih yo banyune akeh nggih
tetep makruh. Walaupun banyune dhewe makruh, walaupun iso tuku makruh. Nggih. Nek banyune wong malah haram. Nggih. Mboten, nggih dicubles wau niku. Dibolongi terus dikucurno. Sehingga kucuran yang sedikit niku koncone dikongkon ngecurno, awak dhewe ngeratakno ngenten. Sehingga sedikit saja sudah cukup. Nggih. Mulane sampai 2/3 mut niku wis cukup. Lah nek dicawuk utawa gawe cebok nggih kurang. Wong sak liter niku sak cibuke awak dhewe. Cibuke jenengan niku kan gede-gede ngoten niku nggih. Cegur niku gawe wajah tok sepisan, kadang kita ping 3 piyur niku sik wajah tok. Engko tangan ping 3 niku wis cara Kanjeng Nabi wis kena gawe wudu kabeh. Nah niku ngoten niku. Kita niku. Tapi niku makro. Makro niku kan kalau kita kerjakan wudu berlebihan tadi itu, nggih. Kalau kita kerjakan itu tidak sampai dosa. Pokok banyune dhewe lho nggih. Tapi kalau kita tinggalkan niku berpahala. Jenengan hemat, jenengan menggunakan air tidak berlebihan niku ajaran Islam. Ajaran Islam niku meninggalkan israf berlebihan. Gawe sin cilik israf nggih. Wa kulu washrabu wala tusrifu. Nah, niku ajaran Islam wala tusrifu niku. Dalam segala hal niku wala tusrifu. Ngomong ya ojo israf. Mencintai saja niku lho, mencintai niku kan Kanjeng Nabi ngonten nggih. Nggih. Napa niku ahbib habibaka haunamma asa ayyakuna baghidaka yaumamma. Niku kan artinya secukupnya saja. Mencintai kekasih itu ya yang biasa-biasa saja, gak usah berlebihan. Jagani suatu ketika menjadi musuh. Saiki seneng, nek pas gak seneng ya nopo? Nggih, kecewae nemen ngenten. Nek senenge niku biasa, kecewae nggih biasa. Tapi nek senenge niku luar biasa, kecewae niku nggih menjadi luar biasa. Nggih, boleh. Asalkan airnya banyak. Nggih, kados rumiyin nanti diterangno niku itu tidak membutuhkan waktu untuk tertib. Nggih. Sebab tertib niku hanya sepersekian detik niku sudah bisa ditempuh. Sehingga dengan niat, tapi niate wis nduk jero banyu. Nggih. Niate niku posisine wis nduk jero banyu. Karena niat niku kan inda awwali juz'in minal wajhi. Lah wajahe kudu kudu wis nduk jero. Nek niate sik nduk jaba terus menjegur niku ndak ada niat. Nah, dadi niate wis nduk jero baru niat wudu. Niku sudah cukup. Asalkan tadi niku napa? Tidak ada penghalang dari benda-benda yang menutupi kulit anggota wudu niku. Niku ndak ada baru niat di dalam niku pun cukup. Nggih. Bahkan ndak perlu dibayangkan wajah, tangan, kepala, kaki. Mboten perlu ngonten wis cukup. Karena niat itu sepersekian detik. Nggih. Nah niku pernah nggih. Nggih. Sampun niku hadis terkait hukum makruhnya menggunakan wudu, menggunakan air berlebihan. Ya napa sih bahasa iki? Menggunakan air berlebihan ketika wudu. Pun sekarang hadis berikutnya wa an Umar. Nggih Umar bin Khattab niku radhiyallahu anhu nek mantun rok mboten enten wawune niku macane Umar. Nek mantun rok enten wawune niku macane Amrun, Amr. Nah niku umpama ganok harokate
Masih ana harokate, nek harokate keliru nggih kudu keliru. Nggih. Umar diharokati Amrun, nggih harokate sing keliru wong gak ana wawune kok diharokati Amrun. Jenengan Umaro napa Amrun? Amrin. Umaro, lah niku bener. Wa an Umaro lan diriwayatake saking sahabat Umar bin Khattab, nggih. Penggantine Abu Bakar niku, nggih. Masuk Islam tahun ke-6 dari kenabian. Jadi Kanjeng Nabi 6 tahun dakwah, Umar baru masuk Islam. Tapi yang memeluk Islam baru 40. Umar itu menjadi orang yang ke-40. Nggih. Masuk Islam orang yang ke-40 Umar niku. Napa-napa niku nek duwe angka 40 niku istimewa nggih. Fatamma miqatu rabbihi arba'ina lailah, Nabi Musa niku 40 malam. Nggih. Niku dibahasakno fatamma, sempurna. Nggih, enten istilahe hidup itu dimulai dari usia 40. Life nah niku 40 niku. Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul nggih 40. Nggih. Nek nisore 40 niku akeh cobaane. Akeh cobaane. Enten rasul sing diangkat dadi rasul nisore 40 niku enten Nabi Isa, Nabi Yahya niku wa atainahul hukma sabiyya. Kecilik niku Nabi Isa tambah nggih, inni Abdullah ataniyal kitaba wa ja'alani napa niku inni Abdullah ataniyal kitaba napa niku kuntu nabiyan niku lho. Napa niku? Nabi Isa niku nabi ket bayi. Nggih. Dadi nabi ket bayi. Lah niku akhire nggawa cobaan. Nggawa cobaan gede gawe ibuke, gawe kaume sampai di sejajarno sebagai Tuhan juga. Nggawa fitnah. Nek Nabi Yahya sampai dibunuh. Nggih, niku Yai Maimun biyen nate nerangno ngoten. Pokok nek durung 40 termasuk kiai niku. Durung 40 kok dadi kiai. Lah niku biasane nggawa cobaan. Nggarai geger mawon. Soale sik enom niku sik panas-panase ati. Nggih. Nah niki kula wis 45 dadi aman insyaallah aman nggih. Tapi kula mulai ngaji niku 2006. 2006 niku berarti pinten 17 tahun yang lalu kula nih ngaji ngenten iki lho. Ngaji nang masjid musala niku 17 tahun yang lalu punan. Jadi biyen ya mungkin sik nggarai fitnah-fitnah ngoten nggih. Sakniki muga-muga mboten. Soale wis ndukure 40. Niki Umar niki masuk Islam yang ke-40 tahun ke-6 jenengan bayangno niku Kanjeng Nabi dakwah 6 tahun niku baru dapat orang 40. Nggih. Niku cara Kanjeng Nabi niku kurang prospek. Mulane Kanjeng Nabi niku terus berusaha mencari dari luar kota Mekah, yaitu mendatangi orang-orang yang haji. Nggih. Mari menyelesaikan lontar jumroh, nggih. Nduk ngone jumroh sing paling pojok niku, jumroh Aqabah niku, niku dicegat kali Kanjeng Nabi. Jumroh Kubro niku dicegat kali Kanjeng Nabi. Ten mriku enten Baiatul Aqabah. Orang-orang Madinah niku ten mriku masuk Islame nang Kanjeng Nabi niku. Sampai sekarang diabadikan enten masjid. Sane sing Namiroh
Namira sing sebelah kiri, sing sebelah kanan. Nggih. Nah niku enten Masjid Aqabah kecil. Niku rumiyin Kanjeng Nabi baiat orang-orang Madinah. Akhirnya nggih bener. Justru yang menerima Islam paling besar banyak itu dari luar kota Mekah terlebih dahulu. Nang Mekah niku nanti tahun ke-8 setelah hijrah. Fathil Mekah niku baru besar-besaran. Nggih. Niku Umar menjadi khalifah selama 10 tahun setengah. Jadi khalifah niku 10 tahun setengah. Beliau wafat tahun 24 Muharram, bulan Muharram, awal tahun. Hijriah. 24 Hijriah mulai dadi khalifah niku 10 tahun setengah sadurunge. Jadi Kanjeng Nabi wafat tahun 11 bulan Rabiul Awal. Abu Bakar cuma 2 tahun. Nah niku tahun 13. Tapi wis pertengahan tahun lah Abu Bakar Umar teko pertengahan tahun 13 niku sampai awal tahun 24. Jadi 10 tahun setengah Umar niku dadi khalifah. Wafatnya dibunuh ketika sholat subuh. Dibunuh oleh Abu Lu'lu'. Niku budaknya Mughirah bin Syu'bah yang beragama Majusi. Dibayar panjane, diperintahno untuk membunuh Umar. Waktu sholat subuh pun wa an Umar niki ya radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Umar. Nggih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma minkum min ahadin yatawaddau. Niki bahasane pun lain. Niki bahas berdoa setelah wudu. Nek niku wau terkait makruhnya wudu dengan air yang berlebihan. Nek niki sunnahnya berdoa setelah wudu, atau gak usah diembeli sunnah, berdoa setelah wudu. Ma minkum terus Kanjeng Nabi ora iku saking sira kabeh min ahadin utawi wong suwiji yatawaddau kang wudu sapa ahad, tidaklah satupun dari kalian yang berwudu kemudian fayus biru nuli nyempurnakno sapa ahad al wudu'a ing wudune. Disempurnakno niku ya fardune bagus ditambahi plus sunnah-sunnahnya itu dikerjakan, niku sempurna. Isbaghul wudu indal makarih. Nek terus Kanjeng Nabi dalam hadis yang lain niku iso ngelebur dosa, ngangkat derajat, niku isbaghul wudu indal makarih, menyempurnakan wudu meskipun tubuhnya itu sedang tidak sehat, pokok gak sampai membahayakan. Atau sing pas niku ketika cuaca super dingin, kudu cepet-cepet ae, tapi dheweke tetap disempurna. Tapi fisiknya masih kuat, nek sampai semaput-semaput nggih gak oleh. Summa yaqulu nuli ngucap alias berdoa sapa wong selesai wudu, mulane summa nggih.
Asyhadu alla ilaha illallahu wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Niku ten mriki riwayate akhrajahu Muslim. Nggih. Wa Tirmidzi, nek dongane Tirmidzi engko ana tambahane Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina. Ditambahi riwayat yang lain wa ja'alni min ibadikas sholihin. Tambahi riwayat yang lain wa ja'alni saburon syakuron wa adzkuruka katsiran wa usabbihuka bukratan wa asila. Wong donga sunah ditambahi nggih. Masih riwayate dhaif mboten napa-napa. Nah niki sing riwayat Imam Muslim kali Imam Tirmidzi. Asyhadu nyekseni sapa ingsun, mantun wudu niki disunahno ndongane diawali syahadat. Untuk apa? Karena orang wudu itu mau salat. Nggih. Wong jange salat niku status Islamnya itu harus dipertegas. Supaya sholat ini betul-betul sebagai sholatnya orang yang Islam, iman kepada Allah. Kuatir be sadurunge sholat tadi itu ada akidah, ada perbuatan, ada ucapan yang menyebabkan kita ternyata dicoret teko daftare wong Islam. Sementara kita ndak sadar. Kadang-kadang kan ngonten nggih. Wa tahsabunahu hayyina wa huwa indallahi adzim. Yaquluna bi afwahihim ma laisa fi qulubihim. Kadang ngonten niku. Lesane niki sembarangan ngomong. Dikira niku guyonan, dikira aku lho gak niat ngono, tapi itu bagi Allah bisa jadi berat. Kalian sangka itu ringan-ringan saja, tapi menurut Allah niku berat. Lah, mantun wudu syahadat niki gawe balekno awak dhewe Islam sehingga salate niki betul-betul salat sing sah cara fikih ngoten. Salate wong Islam. Walaupun di dalam salat nanti juga ada syahadat, tapi kan salat niku mulai takbiratul ihram. Syaratnya salat niku kudu Islam. Lah, syaratnya salat kudu Islam niku didahului dengan membaca syahadat niki selesai wudu. Kan syaratnya salat niku Islam. Ya, berarti mempertegas keislaman niku sunnah. Dengan cara apa? Berwudu lalu setelah wudu doa. Nek wudune wajib. Nek gak duwe wudu, berdoa setelah wudu itu loh mempertegas keislaman, sebab syaratnya wong salat niku Islam. Jadi nek iso nggih jangan tidak baca doa niki walaupun sunnah. Nggih. Kita niki duwe ucapan sing sudah mengeluarkan kita dari Islam. Tapi kita tidak menyadari, tidak merasa. Sehingga kan mboten ketara wong KTP-ne tetap Islam. Tapi ucapan itu banyak yang menyebabkan keluar dari Islam. Ten Sulam Taufik mawon niku lho lak kuwat wisan. Nggih. Napa malih nangone kitabe Imam Ibnu Hajar niku Al-I'lam biqawatiil Islam. Jadi info-info terkait hal-hal yang bisa memutus keislaman niku tambah dadekno sak kitab khusus. Nah niku jagani ngonten niku, maka sebelum berdoa syahadat sih. Jangi salat. Asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha, ora ana pangeran kang hak disembah illallahu kejaba Gusti Allah. Wahdahu hale suwijine Allah. La syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu kedue Allah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang benar-benar Tuhan kecuali hanya Allah. Yang lain niku bukan Tuhan tapi dianggap Tuhan. Ya terserah wong keyakinane karepe. Tapi yang betul-betul Tuhan kriterianya niku nggih sifat wajib 20 niku. Tuhan harus wujud.
Allah wujud niku. Lah nek Tuhan niku cuma rekayasa, Tuhan niku sekedar khayalan, ya mboten Tuhan wong cerita dongeng. Nggih. Padahal gak ono. Nggih. Dongeng disebut namanya, nama dongeng. Nah, niku mboten Tuhan. Kidam terdahulu, kalau baru lahir nggih, Allah wujud kidam. Niku kriteria-kriteria supaya kita itu tidak keliru di dalam memilih atau menyebut sesuatu itu layak disebut Tuhan sebelum memenuhi kriteria 20 sifat wajib niku. Jadi 20 sifat wajib niku mboten membatasi Allah dalam 20 sifat mboten, tapi itu untuk panduan kriteria kita berdasarkan Quran hadis bahwa Allah itu memang jangan disebut Tuhan kalau tidak memenuhi sifat 20 niku. Sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat maknawiyah, sifat ma'ani niku terbagi 20 niku. Kidam terdahulu. Lah nek setas muncul Fir'aun misalnya ngaku Tuhan. Lah sadurunge Fir'aun sapa dadi Tuhan? Wong bumi langit wis ana dan lain-lain. Wong setas lahir wingi. Nah, sebelum dia siapa yang menjadi Tuhan? Jadi Tuhan harus yang lebih dahulu, terdahulu tanpa permulaan. Bakok, Tuhan itu harus kekal abadi. Lah nek Tuhane mati, Fir'aun mati. Tuhan-Tuhan itu mati, apalagi ndak hidup. Ya Tuhannya patung misalnya ndak hidup, ya ndak layak disebut Tuhan. Tuhan harus hidup. Tuhan harus bakok kekal. Nah niku kok ilang kabeh sak liyane Allah mboten lolos niku. Selain Allah ndak lolos semua niku. Disebut siji loro ngoten manus gak lolos. Apalagi diterusno wis tambah mboten enten. La ilaha illallah niku ten mriku. Nggih, wahdahu sudah ndak ada lagi selain Allah, wahdahu. La syarikalah dan Allah ndak butuh teman, ndak butuh pembantu, ndak butuh penolong, ndak butuh pendamping. Syarika niku, gak butuh konco, gak butuh mboten butuh, gak perlu. Nggih. Karena yang butuh itu bukan Tuhan. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Selain Tuhan itu fuqara. Tuhan itu al-ghani, tidak ada kebutuhan. Termasuk butuh istri, butuh anak, butuh teman. Loh, berarti Tuhan kesepian. Ya, bahasa kesepian itu makhluk. Okay. Sehingga nek makhluk niku disifati kesepian niku berarti sifat lemah. Sifat lemah niku ijen. Nek duwe pasangan lah niku sempurna. Makhluk niku ngoten, makhluk niku justru sempurna itu ketika berpasangan. Nek Tuhan sebaliknya, Tuhan niku nek butuh teman niku malah bukan Tuhan, itu makhluk pasti bukan Tuhan. Nah niku ngoten waliane. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad. Bahasa asyhadu niku nggih gak usah digugat. Bahasa asyhadu itu untuk memastikan bahwa kita itu sama. Periode dulu sebelum ruh kita ditiupkan ke dalam jasad niku kita wis alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ya. Aku lak pangeranmu sih. Waktu kita di alam ruh, nggih, niku wis tau ditakoni ngoten kalih Gusti Allah, alastu bi rabbikum, lalu semua manusia niki menjawab bala syahidna. Nggih, leres. Kita semua bersaksi. Lah, persaksian ketika kita masih dalam wujud ruh dengan persaksian ketika kita sudah campur dengan jasad, dan termasuk nanti ketika jasad itu hancur di alam kubur, bahkan sampai nanti jasad itu dikembalikan lagi di yaumil ba'as, semuanya niku asyhadu. Tidak berubah. Karena menyaksikan itu tidak harus dengan mata. Lundi menyaksikan, endi ketok ah. Bersaksi ku jenenge saksi ku ya ana nduk TKP melihat kejadian.
Lho niku nek saksi karo menungso, saksi karo makhluk, foto. Itu saja masih ada istilah saksi ahli. Saksi ahli niku kan tidak harus di TKP, tapi dia dimintai pendapat untuk menjadi persaksian terkait keahliannya. Niku soal bahasa, misalnya pencemaran nama baik. Iki secara bahasa termasuk menghina apa enggak? Didatangkan ahli-ahli bahasa. Niku jenenge saksi ahli. Tidak harus melihat atau berada di TKP. Niku mawon sudah ada seperti itu. Jadi kadang kan enten wong niku nggarai wong liya mamang niku keliru muni asyhadu iku kon tahu ketemu Allah melihat kok bersaksi iku. Nah niku omongane wong bodoh. Nggih. Omongane wong bodoh sing ngejak wong liya bodoh kaya dheweke. Iki gak usah dieloki, melok ulama mawon. Ulama tidak pernah mempersoalkan itu. Yang mempersoalkan itu pasti bukan ulama. Nggih wong bodoh-bodoh sing sok kritis ngoten wau. Nggih. Tujuannya tetap asyhadu niku diantarane wau niku antara ketika kita kenal Allah semenjak di alam ruh dengan ketika ruh kita itu ditiupkan di jasad niki mestine berubah niki. Ruh itu ketika sudah bersatu dengan jasad niku wis ana sing berubah, sing wingi iman sekarang ada yang tidak beriman. Nggih. Karena ruh sudah tidak seperti kemarin. Kemarin ruh murni ndak ada jasad. Saiki ruh campur jasad. Jasad niku duwe sifat butuh. Luwe niku jasad. Nggih. Luwe bosen. Nek ruh mboten enten bosen. Nggih. Lah itu diuji. Ashadunya bala syahidna ketika di ruh itu diuji sekarang dan kita lolos. Ketika diuji sekarang itu kita tetap asyhadu alla ilaha illallah. Termasuk Kanjeng Nabi niku kan ket zamane Nabi Adam ditiupkan ruh niku Nabi Adam ndangak niku nduk ngene pintu-pintu cagak-cagak swarga niku tulisane wis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadi kita kenal Kanjeng Nabi niku wis ket biyen. Mulane ten Kanjeng Nabi juga mengistilahkan wa asyhadu walaupun kita lahir tahun 1400-an misalnya, tahun 1300-an Hijriah. Sementara Kanjeng Nabi sebelum hijrah. Nggih. Nah niku kaya ngoten niku. Pun melok ulama niku masih kita gak ngerti jawabane, tapi nek melok ulama niku aman. Ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ikutilah ulama, ulama itu lentera dunia dan penerang akhirat. Yes, aman, masih gak ngerti jawabannya nek melok ulama niku aman. Nah, nek melok wong bodoh-bodoh niku gawat. Oleh kritis tok tapi gak ngerti. Agama difilsafati. Ketika akalnya ndak menjangkau dianggap tidak benar. Filsafat niku kan ngonten dipikir-pikir dhewe, takok-takokno dhewe, jawab-jawab dhewe, bener-benerno dhewe, salah-salahno dhewe. Pokok gawe pemikiran tok. Nah, padahal kita niki yo hudal linnas. Dalikal kitabul la raiba fi ono tuntunane. Siapa yang selesai wudu sempurna lalu bersyahadat seperti itu, riwayat niki mboten nate Allahumma ja'alni wis syahadat tok niku lho. Illa futihat lahu abwabul jannah, kejaba dibuka lahu krana wong niku wau apa abwabul jannati pira-pira pintu surga as-samaniyatu kang 8. Artinya orang ini sudah mendapat ridhonya Allah. Sudah mendapat ridhonya Allah. Nek didukno titik ya wis oleh rahmate Allah niku wis cukup untuk bisa masuk surga. Dibukakno 8 niki kan oleh ridho. Nek dibukakno lawang siji lah niku oleh rahmat. Nggih. Niki dibukakno lawang 8 oleh ridane Allah lho, cek gampange. Umate Kanjeng Nabi niki lho, oleh ridho niku cek gampange. Wudu sempurna lalu syahadat setelah wudu oleh ridane Allah. Nggih. Yuhibbut tawwabina wa yuhibbul
mutatahhirin. Gusti Allah niku innallaha yuhibbut tawwab. Yuhibbu niku nggih wayarda niku dicintai niku diridai. Nggih. Olahe wong niki tawwabina mutatahhirina. Nggih. Terus diwujudno niki kan doa niku kan dalam riwayat Tirmidzi wazada yadkhulu min ayyiha syaa. Terserah mau masuk lewat pintu mana. Yadkhulu manjing sapa wong min ayyiha saking endi-endine abwab syaa karep sapa wong. Dalam riwayat Tirmidzi ditambahi Allahumma ja'alni. Allahumma ja'alni niku nggih terjemahan dari innallaha yuhibbut tawwabina niku mulane mek loro tok ten mriki. Niku donga terjemahan Quran. Maksudnya terjemahan niku mengejau napa mengaplikasikan makna Al-Qur'an dalam wujud doa niku. Gusti Allah seneng wong sing tobat. Aku njaluk muga-muga Gusti Allah ndadekno aku wong sing tobat, cek disenengi. Gusti Allah seneng wong sing bersuci. Aku njaluk nang Gusti Allah muga-muga aku termasuk minal mutatahhirin. Niku maknane Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Sampun. Niku ulama nyimpulno bahwa itu dalam taraf sunnah. Mboten enten sing menghukumi wajib berdoa setelah wudu niku lho nggih. Mboten enten sing ngukumi wajib. Sedaya istimbate para ulama niku sunnah berdoa selesai wudu yang diawali dengan syahadat. Nggih. Dalam riwayat Nasa'i malah sadurunge syahadat niku subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wahdaka la syarika laka astaghfiruka wa atubu ilaik. Niku malah dungane malah kaya kafaratul majelis niku malah nggih. Dungane malah kaya kafaratul majelis. Niku ten riwayate Imam Nasa'i. Doa ini niki tambahan teko para ulama. Doa ini juga disunnahkan ketika orang itu selesai mandi junub. Sebab podo-podo ngilangi hadas. Nggih. Logikae nek ngilangi hadas cilik ae wudu niku lho nggih. Terus sempurna dan bersyahadat membaca doa ini futihat lahu abwabul jannah. Mosok sing ngilangi hadas gede mandi iku gak tambah luwe sunnah. Ngoten nggih. Padha-padha ngilangi hadas. Ya, sama-sama menghilangkan hadas. Lah niku jenenge kias. Nduk wudu ana hadise dihukumi sunnah. Nduk mandi ya apa iki dipadakno? Dipadakno. Wong padha-padha ngilangi hadas kok malah iki ngilangi hadas gede. Cara nek gawe bahasa ngoten ya nduk kene malah luwe sunnah. Wong iki justru ngilangi hadas sing gede. Nah niku tambahane ngoten. Niku tambahane ngoten. Sampun. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Iya, artinya dia boleh memilih. Paribasane wong niku mati, mantun wudu syahadat mati. Swarga. Umpama se urip, lah niku uripe kudu hati-hati. Bapake mari wudu syahadat uripe dadak murtad. Naudzubillah. Nggih. Dadi umpama wong niku mati pada saat itu futihat lahu abwabul jannati tsamaniyah yadkhulu min ayyiha syaa. Dibukakan untuknya umpama mati waktu niku lho nggih. Mulane niku wau nggih termasuk cara Kanjeng Nabi wau. Adem-adem iku wis terus ae sempurnakno. Pokok gak sampai bahaya. Nek sekedar aras-arasan, biasanya nek adem niku kan kudu aras-arasan. Lah niku aras-arasan niku dilawan dengan tetap wudu secara sempurna.
Beda nek menyakiti nggih, nek menyakiti ndak boleh. Sampai semaput nggih ojo diterusno, tayamum mawon. Nggih. Nggih, monggo Pak Gus. Nggih. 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 Cek hemat air nggih. Wis gak usah digawe batal ae, cek gak usah wudu. Nek wudu kan boleh banyune entek. Nah niku. Mboten. Mboten. Nggih niku murni karena ijtihad. Nek mazhab Hanafi niku mengartikan aula mastumun nisaa niku pole ana alife. La masayula misumula masatan aula ayat ini lho nggih. Ayat ini kan aula mastumun nisaa. Niku mazhab Hanafi mengartikannya saling menyentuh. Ono alife niku cara sorof niku wazannya musyarakah. Wazan musyarakah niku saling. Jadi nek lamasa menyentuh, tapi nek lamasa itu saling menyentuh. Laki-laki perempuan saling menyentuh. Saling menyentuh niku konot napa kinayah atau majas dari hubungan suami istri. Menurut madhab pandangannya madhab Hanafi. Nek madhab Syafi'i mboten lho enggak, iku lamasa bimakna lamasa. Fa'ala tapi bermakna fa'ala. Akeh ngoten niku kaya barakallah. Niku kan gaya alif gian. Napa Allah dan kita saling memberkahi. Artinya semoga Allah memberkahi kamu. Mboten kok semoga Allah dan kamu saling memberkahi. Walaupun niku gawe alif, pirang-pirang ngoten niku. Dikuatkan lagi dengan satu qiraah. Kula mboten hafal imam sinten dari 7 qori niku, 7 qiraah sab'a itu yang membacanya tidak panjang tapi aulamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiban niku pendek aulamastum. Nah niku dikuatkan niku. Sehingga enggak iku memang sentuhan kulit kok. Laki-laki perempuan sentuhan kulit. Nggih. Nah niku membatalkan wudu. Niku hanya kesana, mboten mempertimbangkan israf atau tidaknya niku. Mboten nggih. Memang murni kesana. Walaupun nggih nek dihubung-hubungno, ya iya paling tapi mboten niku mboten. Nggih. Soalnya niku terkait hal yang pokok niku nggih. Batal wudu karo gak batal wudu niku kan pokok. Nek niki kan sekedar makruh sama-sama sah lho niki nggih. Wudu banyu hemat niku sah, wudu banyu boros niku nggih sah. Nggih, nek nika kan gawat niku. Jempokan niki batal apa enggak? Niki kan gawat niku. Nggih. Nggih, sampun. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullimi wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, sareng-sareng ditutup kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.